Iya. Nanging lagi sepisan iki aku weruh marang sira. Sapa kang dadi aranmu lan saka ngendi papan duwe? Sing baku aku teko papan kene aku arep menyang Parangkusumo. Tumuju ana ing Parangkusumo. Iya. Banjur ana wigati Ngelamar. arep nglamar. Iya. Kamangka ing Parangkusumo wong ana putri sawiji Retna Sumukam. Iya. Sedulur ngertenono yen dina iki Gusti Putri Retna Sumukar wis dipacangake kalian Kang Mas Tejo Asmara. Sangsaya dinane uga wis dipastek. Lho, tak jaluk bali ana ing negaramu. Aja kok bacute ana ing Bali. Keno Bali. Ning ono siji pitokone. Ha. Yo. banjur apa sing dadi Yen wis coba depane lemah. Mati. Depane musuh petangan. kaya ngono? Tak sembah Mati. Sora anggota ruko para wadya sumuro gedhe manungko ora sawengikan tinungko cucuke wadya ora anggota ruko ora kumuro gedhe manungko ora polo sawengikan kumko cucuke wadya Sora anggota ruko para wadya kumuro gedhe manungko ora wadya polo sawengikan tinungko cucuke wadya ora anggota ruko para wadya kumuro gedhe manungko ora wadya polo sawengikan tinungko cucuke wadya polo
edan sing tenanan. Yo no. Macam Sing modal aku kok sok. kalah memang. Aku kalah. Sini kancane man. Kowe wani ta ora? Wani ya. Ora usah macem-macem karo aku. Ora usah macem-macem karo aku. Rasa macam-macam kene. Ora usah macem-macem. Kok iso? Lho kowe wani karo aku. Ora wani lha apa? Heh, Ora wani lha apa? ora wani lho aku ora wani kok. Aku tipu ning iso. Kancaku ya kok geser. Mancol tenanan. Bejane kok tenanan. Tenanan ya tenanan tapi nggo teori kok sok. Enggak. Ora kok tenanan. Ijen kok ijen. Ijen-ijen. Baku. Kowe nang kono. Ya, Aku nang kene. ayo. Ijen kok ijen. Ijen-ijen. Lah yo ijen kok ijen. Ijen-ijen. Kowe nyanteng kok ijen ora. Wis wani ae. Maju. Ayo. Karo aku. Siap. Semangat aku kok. Semangat, Bang. Semangat. Mataku culek mas. Ono prange. Jempolan nyulek mata iki ono. Kowe tak aker-aker kok. Musuh iki bebas. Mana ini le? Matasan.
dhewe. Pak iki Mas, Mas apa? Muga-muga sing godhe wetenge kembung. Wetengem kembung. Muga-muga sing go dhuwit wetenge kembung. Alah ora apa-apa, alah. Ora apa-apa. Kenapa? Kenapa kok ora apa-apa kenapa? Tuku obat. Regane pira obat paling 7.000 supply wis oleh nang apotek. Dol, ora takon dol. Nggih. Iki sapa mlete menjeneng? Loh, ora ngerti jenenge kowe. Ora ngerti. Ora ngerti. Kowe ora ngerti jenengku. Ora. Sapa aku? Suci. Sapa aku? Suci. Ana maksude? Yo Ono. Apa? Su. Asu. Nanti ono jenenge. Berarti su. Asu. Cil. Cilik. Sucil. Asu cilik. Au au au. Tenang. Nang piye? Aku asu cilik. Elek. Nang kene ana asu sing luwih tuwa. Wah, iki Apa? parah iki. Sapa? Sapa? Ana asu sing luwih tuwa. Sapa? Lah iki asune. Kabeh makan rokok aduh Mau pemanasan. Urung ya? Ngerti kowe? Kan aku becik. Iki urung pemanasan. Ngakak. Ngerti kowe? Ngerti kowe? Iso kowe? Ora ana iso anak bam iso ta ora? Mate ngono ae. Baleni. Jajal. Iso, kowe iso ya? Baleni lho. Sing kalem jek emang. Sikil sakit lan oso. Waduh kene terus. Waduh kene terus. Aja. Aja bain-bain karo iki. Lho manggut tuku iki entuk. Entuk. Turah apa lho omahmu gedhe tok kok sok. Sepre ora entuk. Alis. Ping 15. Ping 15 50.000. Ping 10. Senengane kowe lha apa? Ping 15 taweki dhuwit. Entan iki. Engko tekan ngisor didom sak kancane. Sampai dhewe le. Sampai dhewe ku ya digiti sing tuwa-tuwa kowe. Ping 15. Awak dhewe ngono kuwi kabeh pamite. Ora iso. Ping pira? Ping 16. Ping 16, ping 15. Iya. Delok iki lho. 30 siji. Ada apanya? 15 ben 16 31. Iso. Do beli kene, Cok. Lho ana kok satu kok gabung-gabungan.
penting kene wis ping 31. Ame bongko cah kok. Ping piro 15 16 aja meneh ping 15 16 aku iki lho. Ping 50 apa wong ping 3 kosong. Iso ping 10 apa? Batur ping 15 ping 10. 20 siji. Jangan tepuk tangan. Loh, kok ora tepuk tangan ku piye maksudmu? Ora oleh. Apa tepuk tangan sak pas saweran. Hei. Lha kok begene kok. Lha iki kan dhewe ya. Heh. Dhewe ya. Entek kok diengkek. Semangat ini jalan lagu ya. Jalan lagu. Lagu DJ. DJ. DJ Mas. DJ apa lah tak piye Mas Teh. DJ ada. Kali kowe. Ya sementing DJ Mas.
saka pawan kene. Yen wis ngeratake kowe karo kanca-kancamu kabeh. Sik tak. Oh, Hei, prajurit. Yen ke watak satriya, dudu aku. keparat mantek kowe. Sumbarmu wae kok duduk sak tengah ketiga. Perang durung dedel kuwitmu. Ceklek balungmu soncat ana sak tengah peperangan. Banjur apa sing karepake? Hei, mlayu ku ateges wedi karo kowe kono ora. Lanjut. Nanging golek papan kang sempit. Nganggo ngiker. Goblok iki lho. Kancane lho. Piye Kancane loro malah. Aku agak pengen lho. Kela gak ngene. Heeh. Wah, aku mang wis mlebu kowe. Sawangan iki. Kowe ora ketua tak tekek tenan. Ora ketua tekek tenan. Piye? Ndasem. Lah dasku iki kok. Kira iki jenenge sigrah ya. Das. Landas macan bilang dong. Ora ketua tekek tenan. Iya, wis bayari aku pedimu. Masa iki macane bisu. Macane bisu. Bang kepitik. Lah iki katoke sapa jane lah. Wow.
sing tak goleki. Sing wani getih uga pilih tanding. Ning kowe yen bisa ngembari kawujudan kowe pungkasan, aku bakal manungkul marang kowe. Ayo, kok papan. Ora bosem ora kowe tunggale ngesel wong. Lah piye? Bosem manuk gak nganggo ndas. Yen nek nganggo ndas kliru lho. Lah padha irenge tak kira iki. Dase iki kok kowe tanggo kok so. Sini tunggale bosem. Salah iki ta. Baleni. Iku tenanan. Nek benda. Ketok bengah terus gak kepengin kawin lho. Ah iya iki. Men kawin. Tas kirim lanang wedok, tas kirim lanang wedok. Lenang. Iya, lenang. Dandane. Pas. Wedhus apa? Dedok. Wedok. Iya. Kawin. Dikawin no. Sabar. Wedhus. Kirek. Oh alah iya. Kirek kowe. Sing dikawin umume iki wedhuse. Lah kok Pak Mendul mbok sadeli kok so. Ayo tak kawin ning guri. Ayo. warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Ibu warga Desa Keruk Randu Blatung Blora. Nggih, perkenalaken nami kula Paimo. Paimo Pak Bu. Kula ngene-ngene Mas Ucil saka Banjarjo Blora. Ketoprake murah meriah. 2 juta wis oleh ketoprake Mas Ucil. Panjere, Pak. Ayo ndelok toprayo.
Mbah. Mestine iki. Iki mesti. Walah. Lho, Ampun. Kowe ngentut yo. takoki. Kowe. Ora. Takoki. Takoki. Mana tuh? Lah iki lho ketoke. Ora karuan. Wah, situ wae lho mesti. Situ wae mesti. Kowe ngentut? Ora iki. Ijane nek. Ijo ngono lho. Jajal takoki. Sopo iki? Betah men kowe. Lah iki. Lah iki. Wis entek. Kowe ngentut. Bisa siji. Nah, iki mesti iki. Kowe ngentut. Heh, Kowe ngentut ngentut. kowe. Sithik tok. Sithik ambune bloran. Wong ning jero. Sithik tok aku. Bro kowe. Ambune. Berarti kan bono Mbak. Kowe. Ya sing ngentut nganggo. Ya aku yo dinteni adi ngeti bener ta ora? Iya ya. Ya. Iki dol bener ora dol. Dewe. Ya ngono lah. Sesuk ora tak jak kowe. Besok prei. Besok prei. Prei telung dina tok. Ayo Pak Jagemen tak dandang. Dang apa? Dang mulai. Dan opo? Dang apa? Dang bayaran. Eh? Dang bayaran. Oh. Ora bayar aku. Ayo Pak. Ditok dodong. Sopan ah, jaluk ambek Aja cerdas. sesepuh sing sopan. Pananda. Wis bosok ora. Piye carane piye? Jaluk apa tak apa kondo sopan. Pak